Mbak Uut. Nun. Dinten niki dayoe komplit. Nggih Banyu Mili Komplit. alhamdulillah. Wonten saking kanca-kanca perangkat desa, Nggih. bapak-bapak kepala desa, ugi saking staf-staf kecamatan. Pak sampean ning dereng rawuh. Mengko nek rawuh mesti nganu nyumbang lagu. Ngaten. Mugi mugi nyuwun ireng manis Mas Wasis. Ireng manis kanca-kanca. Halo. Ya, ya. Ngaturke sungkem bekti. Nggih. Karo pepundhenmu to. Jajali sapa tak takon. Sik. Rumangsa apa rumangsi? Lho Pak Pardi karo Letnas kowe yo. Oh Lho nggih. disungkemi mosok ora kowe kewalat kowe. Nggih ngaturaken sugeng lenggah, sugeng siang. Menika Bapak Kenyong kalau Mama Kenyong. Sik dadi mantu ki mongko mantu sukses. Lho nyong kudu mantu nyong anake dianggepe kudu mantu kok. Anak lho ya. Nggih anak. Anak mongko ayu dasare sukses. Wis tau munjung apa durung lho munjung ki ya kudu ya sing penak-penak, enak-enak. Enak-enak. Kesenengane apa kuwi kudu dianani to ya. Oh ngaten. Lah iya. Oh. Dadi ngalap berkah. Ngalap berkah. Wong tuwa kuwi ngono kuwi. Iki tak kan esuk ben anu ya. Engko sore njur mangkat blonjo. Nggih. Ya kudu kaya. Kudu. Tak balani lho Mas Nur. Tak balani kok.
bisa ilang marga kelingan ireng menise Aji Waras Sampur Sari Portamu Kang Musa Putri ngaturaken sugeng rawuh ketepen rawuh Dinar Audar untuk kanthi suka lan mardika. Yuk. Wis pena tahun ini. Penu. Wis pinu. Yuda, matur suwun ya, pinu. Wis pinu. Lah ya biasane kan men panas dhisik ngono. Mbok mesem to. Kowe iki ganteng lho tak kandhani. Lanang kok ya. Iya, ya ngerti nek aku lanang. Buktinya mana? Sok menika ireng manis katur Pak MC. Muga-muga dadi sekenoke penggalih Mbak Uut. Ugi